Zaman globalisasi, akeh bocah ora gelengah, rina wangi nonton sing ditiru wong luar. Paham ya Bu? Wong luar negeri orang nganggo klang, aurate ora ditutup, padha ditiru bocah jaman pamer bokong kaya. Ayo bokong apa? Sapi. Pancen leres Bu. Saniki ate bokong sapi berkeliaran di pinggir. Mengapa kan dijemput ning pasar baru? Pasar baru Sukoro. Masa kumandang seret-seret dijemput karo balantase banseret pas arep menggo karing daerah mriki ya Allah. Aku ngono wong wedo. Tiang istri mas, nanggorok mini cekaki sak mene numpak motor mekata. Yuk kes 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 mat sini tengok teng setitik. Maka kena apa peringatan tahun baru hijriah niki? Alhamdulillah juga plus niki menjelang HUT RI yang ke-77 bahwa kita diingatkan niki nikmat bumi pulau darat diperjuangkan oleh para pahlawan kita yang taruhannya bukan hanya sekedar bondo dunia nih, tapi taruhan nyawa yang cuma satu-satunya dipun perjuangkan kami memerdekakan bangsa Indonesia. Ketika kita sebagai pemuda, kita sebagai warga Indonesia, mboten joko bangsa Indonesia kanthi sae. Terus pundi para pendahulu kita, para pahlawan kita tengah lambarza. Nelongso. Kulo yo ternyata piyagi biyen aku ketira ketriyoto memerdekakan bangsa Indonesia sampai 17 rakaat gak pernah ketinggalan sebagai senjata yang amat sangat ampuh. Mula pantes mempersenjatakan sorban nyabet pesawat tenggene langit mengucap bismillah Allahu Akbar maksabet disabet ke teng langit pesawat tiba kok jarene temane. Loh sudah saya analogikan bahwa ternyata dukun bayi ngrewangi persalinan ibu emu dipilisi karo sambetan batu loh kok si garing balang bayi ini. Nikilah sing kula maksud, ternyata bambu runcing sanggup mengalahkan meriam dari Belanda melawan tank-tank dari Jepang karena dipun tirakati, dipun riadoi kalian para pahlawan kita dahulu. Mula wong biyen ora ana sing wedi meriam bel 5. Sanes meriam bel 5. Meriam dari Belanda ora wedi karo tank-tank Jepang, mboten wedi karo pedil-pedil Belanda. Tapi zaman sakniki wis merdeka. Karo kuping melinjo kok wedi. Bapake langsung nyepengi dengkul. Keret mati kok alias asam urat. Karo kuping melinjo kok padha wedi. Mergo napa kurang tirakate, kirang riabotnya, ucapan biyen umure dawa-dawa, dongane ampuh-ampuh, dongane mandi-mandi, dongane sepi-sepi. Jalan kok ora jalan. Jalan kok ora seneng poso. Jalan wayang kulit kok ora seneng tirakat. Yo tapi bareng boleh dadi dalan. Mula saking pun menika jane kita posone yo padha, salate yo padha. Tapi kenapa kok dongane ora mandi? Mergo kurang teng riyadhahnya. Maka bulan Muharram kita tahun baru hijriah kon padha nglakoni poso sunah Asyura. Bu. Assalamualaikum. Mpun sami poso napa dereng? Mau siang poso napa mboten? Mboten napa dereng? Dereng napa mboten? Nek dereng wis ana niat cuma durung dilakoni. Tapi nek mboten ki babar blas ora ngono. Ternyata terlalu lama Pak Lurah sedoso dinten kok rada kirang aurat amangka silakan namung kali dinten kemawon dinten Tasoa kali dinten Asyura tanggal 9 kali tanggal 11 kok ternyata Pak PJ Bupati 2 hari kok terlalu berat silakan sedinten monggo napa-napa
khusus tanggal sedoso ini yang ikuti Tengasuro kok Pak Kompol mengadiran sudah niat poso ngasuro setengah sedoso ending kerasi pengen dan kopi kerudut namun kok yora popo gak poso wong memang sumpah tapi masih ada 10 Muharram cuma tahun ngarep. Justru saya mendoakan Pak Kapolsek supaya sehat panjang umur Allahumma. Gitu maksudnya aku. Mula makin iki kula mundur nadom tangene iki ana tutolipin bahwa ternyata mangsoma yaumal asyura aminal muharrami Allahu taala sabata asyrati alafi hajjin. Barang siapa berpuasa pada tanggal 10 Muharram dengan iman yang sesungguhnya amangka pahalane wong kuwi mau kaya dene lunga kaji ping 10.000 guys. Mantep opo mantep? Sangar opo sangar? Pahalane kuwi dene lunga kaji ping 10.000 besti. Ternyata durung pernah nambah Mekah Madinah tapi kok sing kersa poso ngasura amangka pahalane kaya dene lunga haji ping 10.000 ning syaratnya dengan iman yang sesungguhnya poso ngasura nek dilakoni malah salat imam wektune ketinggalan ya padha bae Pak ora entuk ganjaran 10.000 wong lunga haji. Salate dilakoni, poso sunah asrani ya dilakoni. Ternyata si dalem dadi rentenir, ngolas-ngolaske duit, manak-manake duit. Itu namanya enggak pakai iman yang sesungguhnya. Tapi sing padha poso kanthi iman sing sak temene, antuke poso ngasura tanggal 10 Muharram dikantuk ganjaran 10.000 wong lunga haji. Mbah kakung lebar poso ngasura langsung ngadem kublukan. Kupluk cara mereka apa nggih? Dalam kopiah cara Cilacap kupluk. Apa ada bae? Temenan niku saestu. Saestu Pak Pejabat Bupati mastane kupluk. Setelah poso ngasura, Mbah Kakung ngagem kupluk kaji. Tanggane protes. Bah, lunga haji bedere kok ngadeng kupluk haji. Bapakku jawabane pinter. Bocah meneh ora padha pengertian. Mula sing padha seneng haji dadi apa-apa ngerti. Wong aku ini mangkat ngaji gone ngaji lungguh ning ngarep dhewe. Wong tekane rada pedhi. Jane mangkat bedere, mangkat ngaji nganggo katok kamer banget minggu. Misalnya nganggo kartok panggil tinggo sebelah kartok golongan siji gue siji loro pantesan nganggo kartok kaya rok sepan sepuluh salam lebu golongan tapi kan aku ngaji dan nanti nganti kakan sebohongnya poso tanggal 10 Muharram itu pahalanya kaya dini lu ngaji kabur 10.000 laku kan islakoni poso ngasuro sahki aku sirahin nganggo kubluk kaji malah kublukku lagi kurang kurang apa meneh mbak lo kan pahalane 10.000 wong lunga haji kubluknya nembe tanggo siji berarti kan malah kurang 9.000 9.000 90 sama kubluk berkait bulan Muharram. Yatim, amang ke setiap satu helai rambutnya anak yatim meniko bakal ngangkat derajate panjenengan amin Allahumma. Tapi aja di elus-elus to. Mung disatu-satu ki bocah yatim iki bingung. Wong teko-teko nang omah kok mung elus-elus. Wong kurang gawe. Elus niki dalam tanda petik dalam kurung memberikan perhatian yang lebih kepada anak yatim. Contohnya lokane santunan maringi perhatian si bocah yatim uripe karo sapa ngajine bener apa ora sekolah ping pundi bener-bener dijogo karo keluargane apa mboten itu termasuk ngelus musaf rambut bocah yatim
Usah dicati mbak, lo mumpuni anggar sing tang santun iki bocahnya time sirai botak pringe yo. Makanya anggar botak berarti orang ono pahalane. Yo ora ngono. Setiap pori-pori itu sudah mewakili satu helai rambutnya anak yatim. Ning ora usah ngitungi pori-pori. Nanti tau orang lupa dikutian kasihnya orang rampung-rampung. Ternyata kasih sayang iki perhatian memberikan santunan anak yatim-yatim jatuh tidak hanya di bulan Muharram, tengsak jabane Muharram. Monggo sami maringi kasih sayang welas asih kali lare yatim. Mula ketika Kanjeng Nabi hijrah tenggene kota Madinah, ternyata teng mriko kathah anak-anak yatim putrane rondo ditinggal sedo. Karena ternyata suaminya banyak yang wafat meninggal dunia gara-gara peperangan. Sehingga akhirnya Kanjeng Nabi menika khusus nek bulan Muharram ninggali anak yatim kesane kumpul tergene kalau mereka Kanjeng Nabi kangge daharan sareng-sareng melipur rasa sedihnya anak yatim. Nikulah yang jadi dasar kenapa nek bulan Muharram diwastani dino riyayane bocah ya di semangat konten Kyai guru kami Bapak Kiai Suhada saking Pondok Pesantren Hidayah Kroya melalui perantara guru kula Bapak Kiai Banyuwangi niku ngendikaken dhewe menawi Muharram kok ana santen anak yatim-yatim piatu sebisa mungkin kaum duafanya itu diikut sertakan. Karena menurut Kiai kula bahwa tidak setiap anak yatim niku miskin. Terkadang malah justru ada dari kaum duafa yang pendapatannya niku malah konsumsi di bawah rata-rata. Sedangkan narik konmelu santunan tulisan ini mung santunan anak yatim yatim piatu. Nah, sedulure narik protes rasa ratena. Iyo, mau anu dulure yo konmelu santunan. Akhirnya mbok pikir ora adil sehingga menawi bulan Muharram khususnya nek santunan anak yatim yatim piatu duafanya juga diikut sertakan. Pernah kejadian kula dugi teng kene lare yatim sama sekali mboten ana kamera mboten wonten HP kula nggih mboten remen disoting-soting malah kula tuke maringi karo cah yatim niku ora pamit karo bapak e mae kula malah kula lewat dalan mburi lewat karangan ben ora kewenangan karo tanggane. Selain kewenangan kalau tanggane melu jalur disantuni. Nah, aku lewat jalan buri. Aku sing tak tekan ini, lara yang saya yang lain. Dia nongkok tas, nongkok amplop, nongkok boneka, plus peralatan sekolah, satu kupe. Nah, ternyata kok ibu ini, utama ini aku yakin di parini, si Rondo bilang begini. Mumpuni, aku pancen Rondo. Tapi aku Rondo, tutup sembarang Rondo. Aku Rondo, saya mundur alon-alon. Saya tidak tersinggung, cuma aku saya paham. Tidak setiap anak yatim niku miskin. Mulai penopo nek tenggene bulan Muharram, ono santunan anak yatim piatu sebisa mungkin justru kaum tuapanya diikut sertakan kanggo nompo santunan. Tapi saya hormati niku prinsip Rondo. Aku Rondo sanggup mempani anakku dhewe. Maka ketika tegene akhirat benjar bahwa ternyata wonten gene hadis saking riwayat Abu Dawud Kanjeng Nabi ngendikaken kelak tegene akhirat yang berhak membuka pintu surga adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika dibuka pintunya nembe mlompong sekedhik ana sing blodos. What is blodos? Blodos niku pintu ning swarga. Sapa sing blodos? Ternyata sing blodos wong wedok yang maaf pipinya kehitam-hitaman, tangane kapale kasar, luar biasa. Dan ternyata ki wong wedok sing numpak motor riting kanan belok kiri. Tapi wong wedok dudu sembarang wong wedok, jebles seorang rondo yang ditinggal wafat sang suaminya dan memutuskan akhlak berhak blodos
rondo-rondo. Ah, banyak. Nang di ono niki, dikalati rondo-rondo. Tapi sing dimaksud niki mlebas nang swargane Gusti Allah menika bukan rondo simat, bukan rondo cerai, bukan rondo gara-gara pegatan, tapi rondo ditinggal sedo dan memutuskan tidak menikah lagi. Nek walaupun ditinggal sedo tapi nikah meleh, niku ya wis gugur. Karena nopo, walaupun bapaknya bapak sambung, tapi dia punya kewajiban memberi nafkah kepada anaknya. Dan ketika kok cerai pegatan, maka si rondo memang mantan istri, tapi kan mantan suami tetap wajib memberikan nafkah kepada anak kandungnya. Dan ternyata sing kangge mlontos nang swarga, rondo ditinggal sedo yang tidak menikah lagi. Ibu manggut-manggut ya, moga-moga cepet-cepet mati. Yang kepenak bengi jodoh swarga. Ya masa rezeki tokake sing padha bapak-bapak sehat panjang umur, umur rezeki kang manfaat ingkang barokah. Amin Allahumma. Bu, jenengan rencananya arep mlebet apa nderek Kanjeng Nabi? Kon nderek Kanjeng Nabi aja mlebet nggih punge. Maka ketika kelak teng kene akhirat, kita di belakangnya Kanjeng Nabi mau masuk surga. Nek rencana? Nek rencana, Bu. Soalnya dulu ono kepastian. Rencananya kita di belakangnya Kanjeng Nabi akan masuk surga. Ternyata dulu ada sahabat bertanya, "Ya Rasul, menawi panjenengan benjing tenggene padang mahsyar setelah yaumul ba'ats hari kebangkitan, kula niki lagi mikir tumplek-plek triliunan menungso kumpul tenggene padang mahsyar, maka sesuk tenggene padang mahsyar kira-kira panjenengan menika nek maringi syafaat kali umate apa ora kesasar?" Lho, maksudku piye? Yo kula kuwi kula niku rada bagian syafaat jenengan. Tumplek-plek menungso sak kata-kata menungso kumpul lho kok umat panjenengan campur kali menungso sing katae luar biasa apa yo ora kelentuan to ke mari syafaat. Ternyata Kanjeng Nabi njur paring gambaran yo ora gambaran ngene sampean duwe sapi jumlahe 200 warnane ireng kabeh bareng diumbar pas balik nyang kandang jeblek campur karo sapine tanggane yang sama-sama warnanya hitam. Dan bagaimana anda memisah dengan sapi tetangga, jebule sapi ini sampean, ono tandane jeleret putih, tanggene batuk lan jeleret putih, tanggene sikil. Amung kok sampean orang mungkin kesasar ngelebono sapi ini dewe, mergo wis ono tandane. Semono kok aku sesuk, mari syafaat karo umatku, ora bakal kelentu, ora bakal keliwat, boten bakalan kesasar. Mergo sing pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, syafaatku ayo kowe wong-wong sing duwe tanda min atharil wudu min atharil sujud kuwi tanda dan passwordnya untuk mendapatkan syafaat Kanjeng min atharil wudu gini ku piyai-piyai sing seneng jaga wudunya maring pasar wudu dhisik mangkat kerja wudu dhisik jemput putane sekolah wudu dhisik apa melek tindak teng masjid jelas berwudu terlebih dahulu maka sesuk kangge temer kangge tondo pikantuk syafaat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Mula nek wudu kan ngatos-atos aja mung ngaca ice wudu mung telang-telang-telang basu samparane mung telang-telang-telang kesupen tungkah ora ke siram banyu padahal sesuk niku kangge tondo maka sing wudune tenanan mulutnya sudah disucikan wudu dahare sing halal ngendikane bersih ki wong jaga wudu pikirane bersih gak dipikiran Allah kali tiyang sanes niku piye jaga wudu nyambut gawe pengdalan sing diridoni Allah nyambut gawe halal bersih ki wong sing jaga wudu maka sesuk tengene akhirat badannya paling terang wajahnya cerah batu yang mencorong saking mencorongnya batu mergo ali wudu malaikat mungkar nakir kaget subhanallah sapa iki watu e kok mencorong padan tenan ula wong tukang ngebor kodok
tukang ngobrol kodok kan baduk ini mencorong soalnya ada baduk ini tapi ya baduk ini tukang kodok orang mungkin tekan akhirat sebab nopo si namanya baduk mencorong berbuat dari tepake dan tepake sujud maaf bukan si baduk ini aku ketika sujud kerut-kerut no suka suruh no murah walaupun teng dunia niki jare nang isono tepake sujud nun sewu teng akhirat iki durung mesti jerono tepake wudu tepake sujud tepake wudu niku teng kene padang mahsyar sing paling batune mencorong badan mula ketika wis padha bangkit saking padang mahsyar kumpul kabeh nganti saking katai menungso sepanjang mata melihat isine menungso tok bareng ana sing padang, ana sing peteng, njur ana tembok yang ternyata tembok niki memisah mana yang ahli ibadah dan mana yang tidak. Sing padang-padang wajahnya, padang-padang awake, terang benderang seluruh badannya diposisikan di sebelah kanan tembok. Tapi yang sebelah kiri tembok niku wong sing sewu bareng-bareng peteng-peteng apa meneh peteng ketaban dedet wis peteng dedet sebelah kiri tapi ono orang mung sekedar peteng tapi ono kadang peteng ono padange peteng mumet nganti iki saleh napa dheweke niku ora nang sebelah kanan ora nang sebelah kiri tembok tapi temang sang ting dhuwur tembok sapa kuwi ya kuwi sing wajahe kadang padang sapa kuwi wong sing ibadah tapi yo maksiat akhire temang sang tenggene tembok ya lumayan sih tapi kan bingung arep nang sebelah kiri apa sebelah kanan bareng wis saking padang masyar ternyata mawat siratal mustaqim mawon disesuaikan dengan amal ibadahnya ono sing ketika mawat siratal mustaqim tarbatil khatif kaya dene kilat menyambar lan ber langsung cepete dikantuk surgane Gusti Allah. Sinten niku wong-wong sing ketikantuke wudu sadurunge masjide azan. Dados masjide nembe kradak-kradak arep azan mriki pun wudu. Nah niku dia berhak ketika mau siratal mustaqim karbatil khatib kaya dene kilat nyamber lan ber langsung tekan swarga. Amin Allahumma. Tapi ono antuke mau siratal mustaqim niku ngadum kendaraan pesawat jet pribadi. Mantep apa mantep? Sangar apa sangar? Numpak jet pribadi mau siratal mustaqim gini ku piyai-piyai ingkang antuke wudu mbarengi azan. Dados masjid azan mriki wudu. Nah, dia berhak ketika mau siratal mustaqim ngagem pesawat jet pribadi. Princess Syahrini kalah. Pesawat Princess Syahrini mau tekan Amerika dok. Tapi bagi antuke wudu bareng masjid azan, dia berhak naik pesawat jet pribadi. Princess Syahrini kalah karena pesawat Princess Syahrini orang tekan swarga. Namun tekan Amerika, tapi sing foto senang wudu tekan swarga nek Gusti Allah rumah. Tapi ono boten numpak pesawat jet pribadi, mrene mau siratal mustaqim numpak tik hotel. Ya lumayan ono sing ditumpaki, tapi kan rada rekoso. Soale niku sepedane wis tengen. Meneng njot rekoso. Tapi lumayan iso ono sing ditumpaki. Sinten niku? Nggih niku piyai-piyai ingkang antuke wudu selepas azan tapi dereng koma. Dados dia berhak untuk kemot sirotol mustaqim nganggo sepeda ontel. Tapi ono siroto parah ngone mot sirotol mustaqim karo melayu tapi sikile gendegan gara-garanya untuk kemutu koma terampung kini wudu jadi ngone melayu hari masjid dewe nganti gendegan nganti tekan mot sirotol mustaqim si melayu nganti ngos-ngosan gagapan termegeh-megeh. Tapi lumayan esih bisa melaju soale ono sing antuke maut siratal mustaqim karo ngesot orang mung ngesot iku
dijambak rambutnya kali malaikat, dilarat, diseret antuke maut Shiratal Mustaqim. Sinten yo ke wong sing babar blas gak pernah wudu, salat ora doyan, ngomongi Allah kelakuane Allah, senenge dados tukang main gentolodong, nganti wong sing ora babar blas ora nglakoni salat, wong pelit bedikil bahil kucing jlantir kaya opil kudanil, plus maaf bajingan tengike nemen. Ya Allah, non saya rodo kasar. Wis bajingan ketambahan tengi. Saking lawasing gue dadi bajingan mah nanti expired, you know. Kada luar sana, wih. Jadi seret turun malaikat dilarang. Sak rambut-rambutnya dijambak. Mau gue mau Shiratal Mustaqim ora tekan-tekan. Lu agar tekan swarga. Lah gue mati gelundung di sik neraka. Mula saniki wis jam piro niki, Pak? Jam 10 waktu Indonesia Sentolo. Terus kan Sentolo jamnya mundur. Oh, jajah. Aku munggah mau jam setengah 10. Niki wis jam 11 kurang 5 menit. Pak supaya kawanan. Pak supaya gimana numpak bis, sepeda hotel, apa numpak pesawat jet? Nah, numpak pesawat iki jam 11 bengi. Lho jarene kepengin numpak pesawat jet. Kula niku antuke njogo wudu supaya mangke saged diamun lair tetep supaya ora kraingan ngono, Pak. Numpak pesawat jet jane kabar meneh. Ya mulang isuk dadine repot. Lho niku alhamdulillah iki mriki masyarakat wonten ing kene tuk sono begitu luar biasa mendukung madrasah diniyah takwiyah awaliyah al barokah. Alhamdulillah saged kumpul pengawasan lampu padange ngeten iki sak karangan alase pun yo nderek padang mergo napa berkah masyarakat tuk sono guyub rukun dan ahli ibadah. Tepuk tangan dulu dong buat panitia yang luar biasa sing keprok utangi lunas kabeh. Moga-moga rezekine sing barokah. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dibimbing doa kukuban mulai, maka suaminya nikah lagi. Misalnya langsung anti hikmat kita derek mengaminkan doa kafa insyaallah kita tabarukan alat siadah doa saking akhilal kirong Romo Kyai Haji Saifuddin selaku ketua Suryah PCNU Kabupaten Kulon Progo. Amangka kula namung nyuwun 3 menit mohon sekedap mari kita hikmat rek mengaminkan doa nanti pun titip kalian para masyayikh kita wonten ing kathah Kulon Progo. Mugi-mugi nanti pengasan dinten menika kita semua tasatipun tetepaken imane, dipun tetepaken islami, dipun sabai ihsani. Berkat panjang yuswa, dengan kemanfaat ingkang barokah, dipun paring nur ingkang solih-solihah, warga ingkang ahlul ibadah, warga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Matur sewun sanget Bapak PJ Bupati Kulon Progo, Bapak Dr. Destri Satyana MSI beserta Ibu, matur sewun sanget Forkompincang Kapanewon Sentolo, matur sewun sanget Pak Lurah Pak Kepala Desa sudah memberikan isi kuasaan di dan meniko dan para masyayikh ingkang derek angkuran dan meniko majelis mugi-mugi para ulama kepala kita rasa dipun paring sehatan dan yuswa isi kemanfaat ingkang barokah sebab batu wadah kita sedaya berjamaah. Namun kurang pun ke semua cengar monggo kita derek mengaminkan doa nanti pun titik nasional kiram Romo Kyai Haji Saifuddin doa semoga saking kawulo sedaya kalpata yang kita punten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum anaksi bitabullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.